Jadi angka 5 itu sing apik 1 karo 5. Nek disudo 1 karo 5, 2, 3, 4. Iki pokok. Lho kene kok kiai kok gak roh sing rokok Cina. Rokok apa kowe? Ji Samsung. Mosok kalau kiai mulang tafsir iblis orang ngerti Ji Samsung. Ji Samsung itu Cina tak kiai. Lah ono kiai kenekaan Cina kok gak iso roh dunya. Buane kiai ku piye ngono ya. Mergo ora ngerti ji kuloro gitu nggih. Sam piro? Su. Ji kali 3. Lah wong Islam iki mlebu swarga nek roh 2, 3, 4. Kok karo Cina kok kalah kowe. Jadi angka pokok iku angka pira? 2, 3, 4. Wane salat iku ana 2 subuh. Ana 3 maghrib. Ana 4 nisa gugur pas nopo mboten iki. Kuwi wong Islam kok kalah karo Cina. Wah, iku gini iku tak hitung. Lah yo aku kok dipamoni ana macam-macam. Sing nuntun kiai dadarane. Mergo kula niku kiai nang kadang dongeng Ji Samsung iki. Monggo sak donya rungono, balik mus mon arang-arang. Balik kula mboten wonten kula. Jadi manusia Islam itu kudu roh angka 2, 3. Karo 2, 3, 4 repot. Wae sembayang ya mau 2, 3. Gini mau baca. Lah mau hitung 2, 3, 4. 2 ambek 3 pisan. 5 karo 4. Jadi wong Islam nek gak ngerti angka 9 ora Islam. 9 iku angka penting. Mulane kula NU yo mergo 9. Nek kula ora panas di karo NU. JP3 kula ya. Tapi mau kok ninggal NU. Wong NU iku 9. Nggih napa mboten? Nah, angka kaya 9 iku gak ono. Sampeyan ping no pinten mawon. 9. 9 ping 2 18. 1 karo 8. 9 ping 3 pinten? 7 karo 2. 9 terus. Wale kalau wong ngomong loro tok entek kowe ya. 9 ping 4 pinten? 36. 3 karo 6. 9 ping 5 45. 4 karo 5. Tak dungengi anu sini Cina macam-macam tak dungengi NU itu lintangnya 9 kadek 5. Jadi 5 itu ora kok Tuhan ketuhanan. Wong Indonesia kudu ngerti, wali kiai ku mau aku tok.